Wah, Jawa liyane aja lagu sing gawe nari asli. Iki guyu ya. Jangan kene nggon pindah foto. Pindah kono, Bin. Iya, pindah. Telat. Nah, gara ngene sing ayu lan ben, ngene kan dadi kan sing ayu nek sampean. Sing ayu enggak usah kulu-kulu. Kowe mau. Iya kita. Ora sepas wae. Nek iki kan enggak setengah badan, setengah badan. Ngene yo. Yo mari kita makan ya. Ini teh mau kan patungnya nganone apa topengnya kan dikene-kene. Seret. Lah yo. Lanuan, ini pak buyu dok, rasanya. Kayak karo ngini-ngini kok. Ini sambil kita rok. Satu, dua, tiga. Joget. Nari. Iya. Iya. No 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 lu nge-sret, ngeru kok gaya sih. Oke, gayanya siapin ya. Set topengnya gayanya. Video kaya aku video. Ya, ketawa kayak nih.